marang pawongan sakatrine. Apa kowe mangerteni kuwi? Kang Mas Lengsit. Babar pisan kula menika mboten mangertosi pawongan sakatrine menika. Wis apa? Iki cah loro iki kaya menungso. Apa itu? Lah nek iki Mas delene pojokane musala kaya padasan. Rumah sama aku barani padasan. Apa, Pak? Duh, lho, Pak. Anjing yo. Ngaku ngono. Merah iro peluru iki ora sih. Sopo? Iki dak sing anu pitik warna-warni kari sing mremo ning ngono. Ketane kok pitike wong mremo sing kari ning ngono. Sing menungso apa dianggep pitik men sing Karo jenenge. Iki karo jenenge. Tado ana Superman. Iki Superman. Ayo, kowe aja sembrono lho. ape dhewe kok. Kowe kayaku kok rene iki arep ngendi? Aku arep bali ana ing dalem kepatihan jalaran. Dalem kepatihan kuwi papan gunungku. Apa kowe durung mangerteni sapa satrane kabeh? Kowe kok arep lumebune kepatihan kira-kira iki keluargane sapa? Lho. Ditepungke, Mas. Den Mas Layang Seto, Layang Seto. putra Rama Patih Lu Gender Kang Minal Minuli. Tunggu kowe. Aja percaya. Lah sing siji iki Den Mas Layang Kumitir. iki layang kumitir. Kenal ke? Oh iki layang gadean. Iki kok malah Tapi layang kabeh sembrono. aku. Layang apa? Umam Samu. Ngene. Ye. Yo sapa kang dadi jenengmu sak temah. Kowe cuman toko. Wani nyandek aku ku kepengin bali ana ing dalem kepatihan. Kandhane le. Sak jrem dhewe kok nandani aku, Pak. Lho jenengmu sapa kok tak aku? Aku ning gone kene iki jenengku sapa le? Jenenge dhewe kok lali iki kepiye to? Ada ana Sarno. Cek kurang ajar. Ora. Cek kurang ajar. Jenengku Sabdo Palon karo Naya Genggo. Sing kae. Eh? Sing kae. Naya Naya Sarno. Naya Rono. Naya Sarno. Ini Ono ya Carno. Porjo dadak dadi pepalangku. Tak jaluk kanthi banget. Yen to kowe tetep dadi kepalaku, iku Iki wani kan. Oke, jopo jago. Lah aku nek wedi lho, Pak. endi jagung. Iki mau ra kandhaku sapa sing ora nggawa kartu benunuk. Aku penduduk. Ah, Aku benunuk. ora nggawa kwitansi. Ora itu mlebu. Lah iki tak kandhani malah ngayal aku sing ketemu ya le. Jotosi kok iki kowe sing ngedepi. Ngati-ati le. Gus, sapa kang dadi aran nganti welan kanca rawangku munyon nyandek laku kok pengen bali ana ing dalem kepatihan. Bocah sapa men? Sapa desa Pawongku minangka dadi abdiannya ora kepatihan. Gambar ulang. Aku Den Mas Layang Seto. Putra Rama Patih Lu Gender Kang Minal Minulya. Den Mas Layang Kumitir. Putra pepatih. Ono ing Majapahit Patih. Ngene ya. Seto lan Kumitir. Gambar ulang. Pratananya rono iku kepatihan Semarang sapa wae. Sing arep lumebu ning kepatihan Majapahit yen ora bisa nulungake tapasmane Gusti Patih Lebender ora tak parengake. Tembung marang sapa wae iki ora mawas. Putra garwa Sentara Praja. Yen pancen dheweke ora bisa nulungake tapasmane ora tak parengake. Tetane aku bisa bali ana ing dalem kepatihan yen to aku ngulungake tapak asmane Rama Patih Lebender kaya ngono. Yen pancen kuwi biaya. Iki lho. Piye kaman? Kowe iki piye lan?
kemawon ingkang badhe mlebu wonten Kepatihan Mojopahit kedah pulungaken tapasmanipun Adipati nggih panjenengan. Piyambakipun boten saged pulungaken mila kula beksa. Ya, Lek, Rama dawuh ngono iki. Mau sakniki kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan. Kula punika lak putra panjenengan. Iya, putrane Nanging napa kula badhe wangsul wonten ing dalem kepatihan kok kedah ngaturaken tasma-tasma panjenengan. menika leres mau. Ya kudune ra usah ya, Lek. Nggih, kula putra panjenengan ra gatok. Lan kene ya. Kudune kowe iki nampa pidana sak bapak luput wis wani nyempalane putrane Patih ana ing negara Mojopahit. Nanging ya mergo aku iki nampa dawuh saka Rasa dalam Jiwa Prabu. Kowe kapatah minangka dadi senopati. Ngerti senopati? Senopati ku wajibane perang. Kowe dipatah supaya lumuruk ing Blambangan mateni karo Minak Jingga. Wani? Wani? Yen paten kowe wani kono. Nyawa kan paten Blambangan paten ono Minak Jingga. Ya, ya. Sakniki kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan. Iya. Sasampun panjenengan paring dawuh dhateng Damarwulan, punapa sampun panjenengan galih? Lah kok ora? Wis tak pikir ae. Oh, Damar Wulan menika sinten? Lho kok malah panjenengan angkat pinangka dadi senopati perang. Ya sampeyan niku pripun? Kita ten. Nggih. Apa sebabnya Damar Wulan kan tak culke nggone lumawati Kadipaten Blambangan. Mergo kowe iki bagus. Nek tak jejerke karo Damar Wulan kowe iki kalah mbare. Lah Damar Wulan kan ngluruk nang Blambangan ben mati. Kowe ngerti ora? Minak Jingga kae kadegane luwe. Sapa sing ora mati karo Minak Jingga? Selagine Singgura sing jaduk karo-karo kae mati. Ronggolawe tuban kurang kondange wong. Ronggolawe. Sapa? Minak Jingga. Mulane Damar Wulan kene ning Blambangan gendang mati. nanging menawi Damar Wulan saged mejahi Wirabesma Minak Jingga. Lah, nek takon kok Damar Wulan kan duwe bejo mateni Minak Jingga. Lah saya enteng to lek gawean. Liripun? Damar Wulan niku baline saka Blambangan cegat dalan. Bukti jaluk Damar Wulan pateni Rama. supaya aku
mateni peminat sedaya Brahma saya yen pancen dina iki ana Gurupati Boyo kaya ngono aku sing bakal wae lan kulingan aku gelem ngluwari sliramu saka pasilongan iki waton kudune kowe gelem ladeni aku Apa nang taman para ninggolan? Coba-coba dikirana ya. Wis takon dawuh. Apa nang sapa seneng? aku bakal pulang Kowe kok mancing ing taman sari? mergo aku seneng karo garwamu kaping pindhone aku lagi nampa dawuh ngersane Sang Gusti Ratu kang supaya mateni karo menak jiwa Mateni minak dinggo. iya Apa kowe ngerti minak dinggo? Lamun durung iya iki Puru Bisma minak nek ngono kowe kudu mati semua tanganku menak jiwa iya Kowe nyidang remblong. Mung nalika tanding karo garwamu aku ditamani pusakane loro cacahe. Nganti aku kan toko kang kaya ngene.
Nyoh